Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Kanthi irah-irahan tangis bayi ing kamar mandi. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodhang nomor 53 tanggal 28 Maret 2011 ing Ngayogyakarta. Kabar menawa ing pekarangan mburi akeh dienggoni lelembut. Babar blas ora direwes dening Pak Mansur. Asma sesinglon. Ngayawara. Mung do weru-weruwen. Buktine aku sing saben bengi mubeng tekan pekarangan mburi rong tau diketoki. Ujare Pak Mansur mauni rikala bojone nyeritakake kabar sing ditampa. Apa meneh nek mung cerita bab Gondowangi ngudeng ing wayah wengi nek dong liwat njaban pager pekarangan mburi sing percaya bab ambu wangi mau tanpa nganggo nalar bune bacute. Bojone mung meneng. Dheweke apal marang lagi yane garwane. Ora tau gelem ngalah. Apa maneh ngenani bab-bab sing ora mlebu akal miturut dheweke tahayul. Ngerti bojone mung meneng wae, Pak Mansur nerusake celatune. Kowe ngerti to yen pekarangan mburi kae tuwa taneman, kemuning, arum dalu sing nek dong ngembang Gondowangine tekan saparan-paran. Mung Pak, jare ambu wangi mau asale saka wit benda pojok pekarangan kae. Tur gondo mau anane mung pendah malem Jumat Kliwon. Kowe wis mbuktekake dhewe? Ya durung, Pak. Mung krungu critane tangga teparo. Karo mlaku tumuju ing pawon. Gumun wong kok isih ngandel karo cerita-cerita bab lelembut. Menawa pancen ana, lah wong alame wae beda. Wis mesti ora bakal gathuk. Tangih menawa bisa gepok senggol utawa weruh. Pak Mansur isih ngrundel karo nyawisake uba rampe arep menyang Tegal. Piandele ora percaya menawa bangsane lelembut ora bakal gepok senggol marang wong pancen kuat. Nganti tangga sapedukuhan apal lan ngerti kabeh cerita kang magepokan karo donyaning lelembut dianggep mung cerita ngayawara. Malah-malah mung dianggep guyonan. Ah, mung gedebus, ujare sinis. Aku wis kebacut ora ngandel. Mula rasah cerita karo aku ngenani bangsane demit. Ngendikane rikala ngempasi rondo karo Pak Dukuh. Sawijining bengi dilala awit surup udane ngrejih, ora leren-leren. Ngebyur ing desa papan dununge Pak Mansur. Dilala listrik uga mati. Kahanan desa dadi katon kekes, adem, peteng lan sepi. Anak bojone wis padha mapan turu. Pak Mansur dhewean lungguhan ing ruang tamu kanthi dianteplok kang tansah kedap-ketip latune amarga kesaput angin wengi. Dene tangane ngasta senter kang urube wis mleruk amarga batune wis setengah mati. Dumadakan
Lamat-lamat keprungu tangise bayi. Pak Mansur njenggelek saka anggone lungguh. Swara tangising bayi. Batin atine. Ragantalan wektu swara mau keprungu saya cetha. Pak Mansur mlaku alon-alon ngenut tekaning swara. Saya nyedhaki asaling swara tangis bayi mau tansaya cetha. Kok kaya ana ing pakiwan? Ujare banjur Cobriya. Sapa ya sing kumawani mbuang bayi ing pakiwan omahku? Alon-alon Pak Mansur nyedhaki pakiwan. Nanging swara tangis wis ora keprungu. Aku yakin tangis mau asale ing jero pakiwan. Ujare karo nyedak lawanging pakiwan. Alon-alon lawang dibuka. Hah! Pak Mansur njerit kaget. Pak Mansur pirsa ana bocah wadon nganggo rok dawa sarwa putih nggendong bayi abang sing kebak getih. Pawongan mau mumbul munggah nembus gendenging pakiwan. Alon-alon dheweke arep njupuk senter. Dilala tibane senter pas ing sangareping aruman kang isih mblabar getih seger. Pak Mansur mundur alon-alon. Saranduning badane ntrotol. Bune, bune, bune. Piyambake ngundang bojone. Nanging sadurunge garwane tangi anggone sare, biar listrik murup. Alhamdulillah ngendikane muji asmaning Allah. Sinambi tangan tansah ngusap-usap pasuryane. Anten apa? Teng pakiwan kok celuk-celuk. Garwane wis ana mburine. Lagi wae Pak Mansur arep nuduhi aruman. Nanging kang ana mung senter kang isih murup pelik-pelik ing jerambahing pakiwan. Aruman lan getih wis ora katon. Ayo Bune, neng ruang tamu. Tak critani. Tumuli Pak Mansur ngajak garwane. Piyambake terus nyritakake lelakon kang katemben dialami piyambak. Garwane ngungun midhanget critane. Bapak pitados lampahan wau. Pitakone Bu Mansur. Kepiye anggone ora? Kabeh lelakon mau kaya melehake anggonku cok macahi bab kang ora katon. Kudune aku kena ora percaya, nanging ora kudu terus sombong. Ngendika ngono Pak Mansur katon nglegiwa kabeh marang sing wis tau dilakoni. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 51 tanggal 28 Maret 2011 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.